dan Niken Salindri. Oke. Mesti wae para warga masyarakat lan uga para panitia ngantu-antu ngenteni karo tekane genduk Niken Salindri. Mula supaya para kepunden, para warga masyarakat iki remen rena penggalihe coba disapa sing apik nduk Niken. Ya ngono, nek Om Klitik, Om Plutuk mau ya wis gojek bareng Mas Cahyo iki genti sampean ya ngaturke panuwun sing tanpa pindah. Selamat malam semuanya. Malam Om. Ya, malah kayak guru PAUD sih ya. Enggak tau kan aku muridnya. Oh iya. Kan rada maju Dik. Iya maju. Hei. Rene lho iki malah ape ganteni tukang ngetuk barang. Kok ya ayu kupinge yo amandel iki cah. Sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu. Tanggapan bendino suarane sik beanter kaya ngono. Alhamdulillah ini kan ada resepnya kalau suaranya pengen bantas, pulih meskipun setiap hari itu tanggapan. Iki resepnya mbiyen sing dudohi aku. Suara ben penak iki dirungokne sinden-sinden. Ben suara iki awet kuwi harus mengkonsumsi isu sak bungkus, awan sak bungkus, sore sak bungkus. Wujude pil apa kapsul? Kroto. Iki kayak murah wae. Kroto makan manuk ngawur. Enggak, kita jadi harus menjaga stamina Bapak. Betul. Meskipun di malam hari ini kita tuh ada pentas ya Om ya. Iya. Jadi kalau di pagi hari kita meskipun sekolah membagi tugas, tapi kita tuh kalau di perjalanan harus tidur dengan maksimal. Aku wis ngomongi ommu, kowe iki kira-kira kesel ning dalan turu wae aku ngono. Aku ndek turu ning saraya mbok tinggal lho aku. Aku gandol truk. Pripun kabare Bapak? Alhamdulillah. Alhamdulillah saya, alhamdulillah. Om gimana kabarnya? Ayo sehat. Alhamdulillah. Om Klitik saiki ya wis piye ya wis nderekke Mas Cahyo ki kaya wis marem tur yo ayem. Nggih, leres. Pokoke apa wae sing diparingi nikmate saka Gusti kuwi tetep kudu disyukuri lak ngono to. Nggih. Bareng aku ndelok Niken ki tenanan. Berarti bojoku sing ditiru ki Niken. Lah ngopo to? Begitu Niken nggih klambi sing enek variasi ning ngene iki to. Lha iki lak matching karepe bocah enom ki ya secara stylenya itu beda. Bojoku ki niru Niken. Lah kok kene iki dhewe glember-glember, kene glember-glember, kene iki bek glember-glember. Lah apikno berarti? Apik piye bareng mlaku tak sang malah kaya korden kok. Surah bojomu ki mbok didandani ben ayu ngono apa piye ngono? Iya namanya wanita itu butuh kecantikan, dimodali, perawatan. Iki jek tas mulih ke Singapura, operasi tanam tulang hidung, tarik benang mata. Alah, bojoku ki tarik benang, lambene tarik ya. Lah kok saiki pindah ning cengel lambene. Lali lagi cepet. Iki kenemen leh merot kenemen lho mangsamu. Anu Dok, Gimana? pancen yo Niken niku lak perfect banget to Mas. Leres. Jadi secara konsisten bekerja ya apik. Profesionalismenya ya juga perlu diacungi. Ning lak yo niki lak sik umure lak sik muda banget to Mas. Masih muda, belum ada 16 tahun. Tapi karirnya luar biasa. Alhamdulillah. Mula kena kanggo catetan. Sak api-apike penyanyi ku luwih becik sinau sinden. Yen penyanyi saya umur saya tua kuwi angel papan panggonane nggo ngetrapi nggon budaya. Ning yang sinden mbok nganti sepuh kaya Bukesi sik tetep ngrembaka ngasta dadi sinden. Lho piye? Rembakane ki apik, nganti sepuhe iki lho maksamu. Begitu kowe nganti sepuh Bukesi. Loh, tapi sok bakale wong ki ya bakale sepuh. Pipi kisut bakale mlebu bolongan sing ciut, rambut putih bakale ya mulih, untu ampang bakale mlebu ngerong. Nek kowe arep golek nikmat-nikmat apa sing mbok goleki njajak kabeh iki titipan lho Mas. Iki kondang titipan, Mas saya kondang titipan. Pangkat Pak ya titipan. Dodi bisa sukses itu amanah dan titipan. Saya diwenehi sugih bondo donya, kuwi ya titipan. Ngono lho. Lah ya wis to. Patute disedekahke kaya Pak Dodi gini. Lho malah kleru aja sedekah wong titipan mbok sedekahne.
Kowe piye to maksudmu piye to? Awake dhewe lek pinaringan nugraha saka Gusti Nah, Allah. lah nggih. Dititipi wujude brana pides bondo donya. Lah nggih. Supaya kuwi berkah, kuwi kudu disedekahne ning wong sing ora duwe, sing butuhake. Dhewe iki dititipi rezeki engko disedekahne karo wong sing ra mampu kuwi mau. Bocah cilik kowe duwe pikiran sing apik kok. Mumpung sampean ora, iki mumpung sampean sik urung kebablasan melu pemikirane Umi, Nduk. Piye? Kabeh ki titipan kok mbok ene wong-wong. Gusti Allah kuwi untuk titip. Awakmu titip sepeda motor mulai mbok cukup ora? Dijipo wong Coba. titip. Kowe titip mobil mulai mbok cukup ora? Iya. Gusti Allah kuwi titip bondo donya. Kok mbok ene wong-wong. Sok ben nek kowe ditekoni ndi sing tak titip ning awakmu pun kula ning wong-wong kowe malah gepuk cengelmu bongko kowe. Titip kok mbok ene wong-wong ki lho. Peh. Bocah ki majnun gitu ya. Ya mbleset neh lho ngomong. Piye to kok ora dititipke piye to? Maksudnya ki amanah ya Mas, ngono lho. Sedekah ki penting ngono. Karo me ya Nduk ya. Nyekel tangane. Ketoke aku ora jodoh karo awakmu. Mergo awakmu putih aku ireng sok ben duwe anak kaya ula weling ketoke. Lah kuwi yo beda bocah cilik ngene iki Sik didelok. coba nembang. Ayo. Inggih niki saderenge nembang iki Gandrungan. acarane napa Bapak? Ulang tahun, Nduk. Iki ulang tahun. Adikarya yang ke-64. Ulang tahun ya. Ngaturke Iya. apa dengan beliau Bapak Mejen. Bapak siapa? Purnawirawan Bapak Dodi. Bapak Dodi, semoga panjang umur sehat selalu. Pak Matur Suko. sembah nuwun kagem Bapak, Pak Dodi. Suko, Pak Dodi. Pak Suko, Pak Dodi dan semuanya warga sekitar yang Iya, sudah hadir di sini maupun lewat streaming. Terima kasih banyak karena sudah memanggil Bapak Cahya Kuntatet. Kun tadi. Pak Cahya kun tadi kok kun tatet gitu kan mulus ilatmu kecekik ngono ya. Bapak Kuntadi beserta rombongan Madangkara. Madangkara, Om-om, kula niken Salindri, terima kasih mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun, rezeki ingkang kathah barokah, turah-turah ora lokaning malah kebak, sehat selamat wilujeng, sing penting bahagia selamat donya akhirate. Amin. Bengi iki ngentekke rakat golek nikmat ben ra kena laknat selamat donya akhirat. Ngene. Iki ngene apike. Iki upamane Mas Klidi karo Mas Kluthuk iki padha le tresno karo Niken Salindri. Bangku seneni Caramu- kaseta nung di Eh? bawah umur kok. Apa? Itu. Lah iki kan drama, Oh, drama, drama iya. panggung. Nanti sayang sama Karo aku ya Nduk ya. Ya gunake tembang. Nggih tembang. apa tembangmu? Bawa. Bawa apa? Siakrek lam tilam. Tapi Aku tak ngetut niken tadi kita wah kok ngetutke piye wong jatane dhewe ngetutke. ketok iki nom. Oh iya. Rada Rada cedak, rada maju. Nah, ngono. Gak apa-apa ya kan ya. Gak Gak apa-apa. apa-apa. Ndok niki kan agak maju ke depan Cahayu. Coba. Nah, panggilan Ayang Beb. Itu aku ya SMP ngono kelas 3. Iya. Ya. Ben ketok bagus tenan lho lah. Kamu SMP jadi apa? Aku SMP Jadi tukang kebon. tadi Pak Bon tadi aku ngresiki itekmu ya tadi. Bar mangan om tarsi. Coba. Anu. Sayang, Sayang, iya sayang. jujur apa bedane jalan tol karo awakmu Cahayu? Kalau jalan tol itu lurus, kalau aku itu Bisa bisa menggak-menggok. Ketek ora. Ketek jalan tol karo awakmu karo aku ki ora ono bedane. Mergo jalan tol ki jalan jalur cepat. Insyaallah ati tetep nyepet-nyepet nindang lingkuh ning pelaminan Cahayu. Kok bisa? Mergo aku tresno karo kowe sayang. Kok bisa? Ya iso. Kok bisa? Wis pokoke kudu iso. awakmu ya rada mbales nunduk. Kita Ayo, Ayang Kluthuk. Ayang Kluthuk, apa Ken? Nanti kalau sudah tua, nanti kalau sudah tua, kita dipanggil kita dipanggil Pak Kluthuk. kita dipanggil Pak Kluthuk. Yo. Tapi aku nggak mau kalau nanti sudah tua. Tapi aku nggak mau kalau nanti aku sudah tua dipanggil Bluk Kluthuk. Bluk Kluthuk, Bluk Kluthuk. Ya ora apa-apa pancen. Bluk-bluk. Ora apa-apa pancen awake dhewe iki metenge kan nyidam kutuk benguk. Karena bawa nduk. Lam. Ora apa-apa sing dikangeni kuwi kok ora apa. Letar ya, jong letar. Pamintaku. Iso aku mbok warai nyapa disini iki. Tegas iki. Ya. Lam tilam. Sing rada dawa kuwi kecekaan. Pam cekake to. Dawa ora apa-apa. Udur pese sik akeh ngawur iki. Lam tilam. Waduh. Sing koke kaya ambulan. Berjiwatan paku lingan. Kang Mas, Iya.
Piye diajeng? Kenapa kalau Kang Mas menyanyi itu irungnya selalu mekrot? Diare. Kembang kempis. Iki ning jerone nek dongkrake Cahayu ya. Lanjut. Kok aku seneng yen awakmu namane irungku aku wis seneng. Berarti secara tidak langsung kamu sudah mengamati wajahku Cahayu. Aku selalu mengamati apapun gerakanmu Kang Mas. Matur suwun. Karena aku tresno. Waduh, Rasane piye? ayu-ayu ababe koyo solar iki. Ayo nikmatono. Tapi tresno ki ra apa-apa wae. Aku ya tresno karo kowe Cahayu. Ayune irunge Nyapa to? guyu Kesi cemburu. guyu to. Cemburu to. Lah cemburu nyapa umpama cok bakal lu sok. Aku ngerayu ki sinden-sinden kena niken, kluthuk nek niken. Loh, apa biyen nggih rebutan iki apa kowe? Aku mbiyen nggo rebutan tapi aku kena iki aku mbiyen. Loh. Kenek kesi. Iya. Lho kok ora pekewo karo Mas Cahyo Kuntono? Sampluk dulu. Oh, kenapa panitia ora gijak yo kuntal di Lah kuntal. mau nek ngebel aku kok daglane Dwi Laksono karo Cahyo Kuntono iki lho. Ngono. Sesuk sekolah, aku pengen ndang sekolah ndang kepethuk awakmu anu kan. Iya. Dengi pelajaran IPS apik lho awakmu nilainya lho. IPS ki apa? IPS ki ilmu pengetahuan sosial. Elah. Lah IPA. IPA ki ilmu pengetahuan alam. Oh berarti mbiyen IPA yo mbok pangan. IPA tak pangan, IPS tak pangan, IP kowe tak pangan lho aku iki karo ilmunya. Ayune Suarane rada gede tuh. ayune Sing lho. Ayune. Ndalani ndak. Mas sejati. Yo apa kok sok. Iki mengatra. Awe iki nom-nom yo katarak ya. Aku gelungan ning gone jalan tol iki mangan. Niki lho bojomu iki. Mas. pacarku bapak nih. Kudune lak yo tak benerke ora terus angger jebles e contoke iki. Padake endang kulino dimongso. Rumah samu Kira ucul to, ora ucul e jebule. Kak ngene tak kira ucul. Lah ucul ndak kok benci ya. Lah kok gak ucul ya. Aja gawe. Ora. Sing gedhe sing antep. Piye? Men romantis. Oh, Kurang gedhe. ndok ki entekno to iki. Rasa ngusur-urusi panganan kowe nembangno ora. Lah kene nembang lah kok disayang. Dile kaya nang depot. Kowe ora ngajeni kok, Dik. Mau wong ndaramu ndalang abote kaya ngene lah kok kowe teplak-teplek. Ambok ngajeni tirakat. Iki jalan tol lho, rumah samu rest area. Ndok wis pare, Dik. Lah. Bangsane. Aduh Nima. Mendakno sing lanang. Kowe iki selasu ekspresi. Kowe iki nyambut aja iki ya. Ning. Mesti pengen tak kowe ngene iki. Kliken rada cedeken. Ning. Kowe rada ndangak, kowe rada nah, ini kan rada ningkluk. Idonono, Nduk. Aja marai elek to, tik ora. Rumah samu terus aku iki kaya tisu ngono ya. Ning kuning lancen kuning ginawa Kaya meneng ae. liyan Jan romantis. Masyaallah. Sing wedok jan Ora si niken ki kok yo njur meneng wae lho Lah dicium kan piye lho? ora meneng piye sing tak ambung tanganku dhewe kok. Ngono ki ya enak ta ya. Lah tapi pengen rasane ya iki. Bilane kok ora. Dilani, ban buat dilani mbok keke aku. Jarene ingin. Angsane ora. Kandese ayune luwese aduh Nimas. Rada maju Nduk. Inten-intene pun kakang. Pak. Ayo. Tuk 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 tuk. Ini kan. Kowe wis tak kandhani aja nganti kowe cecaketan sesandingan marang Joglutuk. Yo kene kowe caket marang Joglutuk. Mboten Rama. Lakone opo? Kula dirudah paksa kalian niku Rama. Dipun peksa kalian niku, dipun goyah kalian niku Rama. Joglutuk. Lakone apa? Ana ing papan kene ora ana liya ya Niken Salindri
siji-sijine anak sing ndak domo-domo yo gene nganti kowe gonjak putraku sugih kendel bondowani kowe Kula mboten gonjak Rama. kowe diapake nduk Kula dipaksa kali niku Rama. kowe maksa anakku Rama sakit Rama. aja kowe dadak menehi welasase nanging pun Rama wis kadung mbatesi kanggo mandung katresnan niken Kula mboten purun saestu kali niku Rama, kula dipaksa. sadurunge kowe dicandak kowe diapake Dicium tanganku. kowe ngambuk tangan aku iya bakal Kok itu adu-adu? Mboten Rama, mboten. Mboten niku kemawon Rama. Samenika tasik kata kula diperkosa. piye kowe merkosa tok kowe merkosa kowe ra sapa kowe ora kowe sapa yen nganti anakku kedaden sing ora Op. Se, ngapa aku dadi bapake nak noleh. Oh, aku ijol dapukan. Ya ora apa-apa sing karaktere luwih apik sing ndi ora apa-apa. Urung mbak antem ya. Iki dadi apa, Duk? Bapake. Iki ya. Aku. Anakku kayak pacarmu. Ya. Padha karo aku. Wis, Ya. iya ting aku. Kowe nang ndi? Sampe Lah aku yo ndi? persiapan no. Waduh. Aja ado-ado. diajeng niken salindri ing papan panggonan ana ing papan kene tresnaku tulus lahiran batin marang silamu diajeng niken salindri Kula nggih tulus Kang Mas kalian panjenengan saestu Kang Mas. nanging sing dadi pengangen-angenku apa ya besok awake dhewe bisa tumuju ana ing samudraning bebrayan lenggah bebarengan ana ing daparing keprabon diajeng niken salindri Insya Allah saged Kang Mas. Kula yakin. Nanging Rama tasih mboten sarujuk Kang Mas. kepiye bapakmu ora sarujuk yen awake dhewe andum katresnan Nggih Kang Mas. banjur bisa urip bebarengan Nggih Kang Mas. Bapake nang ndi? Malah keproyo nyoto. Kula kawutus pisah kalian panjenengan Kang Mas. piye kowe kudu pisah karo aku Nggih Kang Mas. sepisan maneh ndak takoni diajeng niken salindri Nggih Kang Mas. kowe tresna marang aku apa ora Kula tresna saestu Kang Mas kalian panjenengan lahir terus ing batin Kang. kowe tresna marang aku Tresna Kang Mas. yen nganti ana apa-apane ramamu banjur kowe kepiye diajeng Kula nderek panjenengan Kang Mas. Kula nekat tetap mencintai panjenengan. Ora padha mau. yen pancen tresnamu lahiran batin bisa nyawiji marang penggalihku yen samangsa-mangsa ramamu tumuju ning papan kene ayo diadepi bebarengan diajeng Nggih Kang Mas. Kok ganti ceritanya? diajeng niken salindri Rama. Niken. Sapa sing pesen Grab iki? Niken. Kowe- Bapak goleki wiwit isuk nganti teku mekane ngus wengi. Ngomong apa? Tak golek ning sekolahan jebul ora enek. Kowe jebul bablas ning kene. Rama, Piye? kula mboten saged pisah kalian Kang Mas Rama. Apa? Kula mboten saged dipisah nek kalian niki Rama. iki ramamu iki ramamu Nggih Kang Mas. Sapa kowe? Kanjeng Rama Kowe sapa? kula minangka dados kekasihipun niken salindri Masa? ing papan mriki panjenengan sampun ngendikan bilih kula kalian niken salindri kedah pisah Kanjeng Rama Si ngomong sapa? wiwit jaman rumiyin kula sampun matur kalian panjenengan bilih tresna kula tulus lahir lan batin tresna mboten nyawang bondo lan rupa nanging ketulusan ati ingkang dados pondasi kula Kang Lah iya wis to. Loh, lah kok panjenengan ngendikan bilih panjenengan kedah Kuwi biyen. Mboten Kang Mas, lagi dek wingi Rama sanjang teng kula. panjenengan Nek pun mboten setuju dadi kalian wong tuwa pun panjenengan. mencani celin Wis to rabinen peken anakku peken. Cangkem dadi wong Rama, tuwa Kang Mas. dadi wong tuwa pun mencani celin lho panjenengan
Anakku PN. Sak mbok ya PN ra apa-apa mbok. Jarene jenengan kondo yang kula kudu bisa. Biyen. Wis kok saiki PN anakku PN. Ora apa-apa to. Aku ikhlas kok. Tegas wong tuane, diayomi anake lho. Iya. Diayomi anak dibelani. Anakku. Loh, ya panjenengan wani kali kula. Loh, anakku ora nek sing duweni ya wis PN anu PN. Oh, engkel bae. Sedumo bathuk senyari. Nah, anakku sing sekolah. Nah, iki wong. Berarti dia apa-apane kudu ben tutup sekolahe. Mergo latar pendidikan kuwi penting. Berarti panjenengan ngenyek dumateng. Ora. Loh, PN anakku. saestu. Wis PN, tapi ijol lombokmu. Wis. Oh, ae padha wae iki. Padha wae iki. Bleset iki. Mbok Keprak rasa tresnamu. Keprak kepruke bosok aku. Atos sing kenonge. Ya. Saiki nembang kan. Nah, cara anu genti, sik dinyetanke cara Banyuwangen. Ha ya. Napa lagene? Oh, kuwi jenengan pilih dhewe, kita sing serem ndi antarane Gerajakan, Gelang Alit. Ayo, ngendi? Gerajakan. Ya, ya. Gerajakan. Nek gerajakan ra iso, Gelang Alit ra iso ganten Salihu apa terlambat Salihu. Salihu. Nggih. Dibawani sih, Nduk. Oh, dibawani. Sing dindani kuwi kok sampean. Ayo. Lam Tinteni entake lagu lagi. Nah, selak kebelet ya. jasmu ra melu piye? Kayak pitik lho, Mas. Kayak pitik, Mas. Ya sing sopan to, mangke kedah dipun. Nah, Betul, Mas. samaken kali klitik ngono ya penak. Ya lho. Oh, ya. Nyeram Kayak iki lho, Mas. Malah kayak pergul to jan. Diarani saya sekata. Aduh kasih. Ya tadi Lambok gati ya lara ndokku. lah aku ki sik arepe matur karo Mas
cahya lho kok iso. Neng kena semak. Ngenteni kene siap urung rusak kok Lah colot. iya kesusu mencolot lho kok iso. Anu to kancane lho. Kok yo Kesi le marem. Iya. wong sing nampani wis sik omong-omongan kok iso. Ya ngerti kok kowe ya. Lar-lar kidung alas Mas Sito tapanan aku langsung. Lah kok ora ngongkon aku apa? Bangsane. Wengkar ilang. hang kalimnya liwat belambiangan Awas. tanah endah Ku meyaring kumel yaring ku meyaring taman sari nusantara Oh. Luar biasa. Ya, coba kayak panduk karo nggih olahraga, menghibur warga masyarakat yang hadir pada malam hari ini. Gerajakan Banyuwangi. Ketos. Hoi, bersama Niken Salindri. Awas.
Ya, elak tenan pancen ya powere luar biasa. Bengi tanggapan diantar sian suarane sampean. garapane Madangkara yo ngene iki. Madangkara bagus sekali, Madangkara original. Waduh, original. Jaranan Madangkara. Nggo nganti gara-gara ya. Nggih to? Siap. Ngantos Yen biar penonton kene iki beda. Penonton kene iki gara-gara Anteng. isih ditunggoni biaya Anteng. akeh. Apa neh enek durprese. Lek sampean kersa nganti gara-gara engko sampean nembang anak soleh, tur nembang lintang Oh, asmara karo barokah. bapak. Barokah. lah alah, lintang asmara bapak ra kegi aku. Lah nek iki lintang asmara engko Kok nek nembang karo bapak, ibu minggat. Dadi anu karo ommu wae lintang kemukus. Karo bapak nih nembang lamunan. Wah, iya. Sampeyan istirahat Ya. dulu, nek gur perang dulu kok Oke. bacot gara-gara. Jangan. Mas Lidik, Siap. istirahat sebentar ya. Lakon kudu sesuai ukurane, lakon kudu tutur cita lan lakune. Ayo nih. Wayang telung perkara aja ditinggal antarane Lakon, lagon, lucon. Nah, bener.